Arsika, sing lain daripada yang lain. Iki tamu sakmene iki mung ngenteni kowe lho, Nduk. Ipo mau ora ngenteni kowe wis mulih mau anggere bar madang kan do mulih iki. Oh, wis bar madang. Heeh, kene iki anggere wis bar madang mulih. Wah. Iki gandeng ngenteni sliramu lho kaya ngene iki penggemarmu iki. Iya, alhamdulillah. Nah, iki sing tuwek dhewe iki. Penggemarmu ya disapa-sapa dulu. Nggih, ngaturaken selamat siang, sugeng siang kagem sedayanipun dan juga Pak D. Ya siap Pak D. Langsung ae Pak D iki acarane Tasyakuran, Nduk. Tasyakuran. Tasyakuran karo kitanan. Nafiza, Naufal, karo Aril. Aril. Dongakno sik. Semoga menjadi anak yang soleh. Amin. Berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Terus tercapai cita-citanya. Amin. Dongane wong kondang ki mandi. Amin. Sing penting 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 apa? Sing pentil ora. Sing penting ora lali karo wong tuwane. Karo wong tuwane sing ngukir jiwa ragane. Nek karo Rina aku kerep pethuk, nek karo iki Agiki. Ya ayu tenan, jindul tenan. Ora jare sapa ayu wong ki mau nek sing njaluk foto Mbak Nik kan bae asline wireng ya ngono gapleki. Njaluk foto iso ngelakne. Ijek nyacat yo, Nduk. Mentu wolo aku jenan. Cemani yo, cemani. Mas aku gak sakit to Mas hatiku. Yo ora yo tetep manis ayu kok ngono kok glo. Lah. Iki melu Arsika, Nduk, ya dongakno laris. Buat Arsika Musik terima kasih. Semoga tambah laris, amin. Tambah sukses, amin. Terus tambah segalanya, tambah kompak. Kompak. Iki sesasi iki 49 job. Aku katut loro tok. Bose tengik kok nyate. Ya ndak ya diantarke apa iki lelipur iki penggemarmu sakmene oke iki. Oke, kita paringi liminin. Ya. Limingin. Pindo samudra pasang kang tanpa wangenan tresnaku mring sliramu sayang cahyane bulan kang sumunar apya
mondar-mandir jalan ra tawa-tawa. Kandhane kok. Wis ngerti ning kene iki panas lho, Dek. Heeh. Sampeyan gak panas ndak? Panas banget lho aku. Panas, Ndang? Roh kowe sumuk langsung kok. Kandhane. Ditemukan anak hilang dimohon kepada orang tuanya pengawasannya. Anaknya sapa, Le? Anaknya sapa? Aku ra mliliki mata kowe apa melek ra iso mliliki. Anake sapa, Le? Le. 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 Oh, lah kowe. Lho, Nduk, saking tresnane karo sliramu lho, Nduk iki. Nangis to? Ora. Ngaku lho ra nyapa-nyapa arep tak miki ya kuwi mau. Mimik, sini. Lumayan lho iki wareg banget lho. Ora. Iki ngene lho, Nduk, saking tresnane karo sliramu kaya ngene. Mesake sing mburi kono nganti ra ndelok bokong kaya ngono kuwi. Kok iso ndelok bokong? Oh, ndelok bokonge wong sakmene iki. Bokonge sakmene. Ora apa-apa ning enek TV-ne kok. Yang pengen melihat langsung kan bisa langsung maju. Oh iya di live streaming karo Amarta ya. Wis. Ada Amarta Studio, jangan lupa untuk subscribe, like dan juga komen. Ya sudah subscribe, jangan di-subscribe lagi. Aku ndek nganane tau ndek tangga. YouTube-mu tak subscribe bolak-balik lho kan ngono. Terus wonge? Mongko YouTube-e gor siji. Piye jawaban? Mergo akeh sing ngunggahke kowe. Ken? Iya, dalam. Iki jare yo ngaku mbiyen diajekno aku yo kaya Niken jare. Namine sinten? Siting di Mbak Darmoyono Dawu. Oh, namane Bu Parsitem. Pasikem. Parsitem. Oh, Parsiti. Oh. Oh, tak. Warsiti Pasikem. Lah Warsiti lah tapi untune rada dari Parsitem. Pasikem. Anakmu kelingan lelakonku jamane minta. Oh, na jamane. Apa kuwi lagu apa? Ya neno-nano. Na. Oh. Ireng manis to, Mbah? Nggih. Walah kula nggih dereng kolak to lek niku. Ireng manis mungkin kersane sindene mawon iki sing lagu-lagu anyar apa lerensik apa nyanyi meneh Nduk Cahyu. Emah. Aku habis ini mau ke Banyuwangi. Oke, langsung. Iya, langsung. Iki sing duwe kajat namine Bapak sinten, Bu? Pak Suparno. Pak Parno. Oh, Bapak Su. Bapak Suparno. Suparno kok ya Su. Bapak Suparno, mugi-mugi tansah pinaringan sehat selalu. Sini aja Pak Suparno ben marmatine. Pundi Bapak mriki, Bapak? Sini. Wau dereng saliman kalih kula lho. Lha iki sing gondrong iki kaya yagone Balisa to iki. Lah kuwi Mas Haji kenyuk poo ya. Bapak iki. Sini, iki maremeng atine lho, Nduk. Nggih. Bapak Parno. Le nyapa to, Lek? Panggah nyawangi mie Mbak Nikane pengen apa piye to? Rumangsaku kok. Nah, nggih niki Pak Parno nggih. Nggih, sing di omah. Oh, Bapak Suparno, kalah kerisune lho kok nesu. Iki ajudane. Oh, niki Pak. Oh, Bapak Supardi niki Bapak Suparno, nggih. Enten permintaan lagu napa badhe duet monggo. Oh, sing diketanke njaluk foto, Oh, sing pengen ditetake. Oh, iki sunat, sing sunat iki. Heeh. Kok cek cilik ya? Ben empuk. Wes go bar ki engko khusus keluarga, engko fotone neh, engko nyanyi sik. Sudah? Oke. Ya, jane lah. Wong nek kondange ndelalah kok. Ora. Wah, aku ngandani wong sakmene iki saedan lho aku. Wes, oke. Napa lagune? Napa, Bu? Udah di WA to? WA-ne apa, Mbak Put? Oh. Ibuke WA apa request lagune? Iya, heeh. Iki lho, Nduk. Lintang Asmara tadi sudah. Iling ae. Apa? Iki Cahayu.
Lamunan Lintang Asmoro Dumes Kamelia anak lanang. Lamunan tadi sudah, Lintang Asmoro sudah. Baleni ya ora apa-apa. Wes aku wis nyanyi kuwi kok. Wis nyanyi Lintang aku mah. Ya. Won jenengan Kamelia, nggih. Dadi ben marem penggali diatur kene ya ora apa-apa. Kamelia. Niki umpami sing ningali mriki lenggah ngoten pripun? Ndak mriku nggih ndedongok niku pripun? Nggih. Dadi diprotes Mas MC niku mangken mriki. Waduh, aku ngandani wong sakmene iki iso edan. Oh ya. Ya. Kita pinangkani permintaannya saking Bapak Suparno Kamelia. Awake iki nyanyi iki asu bareng bajigur. Nggih Pak, nggih Pak. Wis padha. Nggih, sampun nggih. Kamelia nggih Pak. Waduh, oke ya. Wah, aja mondar-mandir tak cium kapok lho. Nggih tak cium saya ngene. Wah, lah kok ora nawani MC-ne to iki? Ya kamu ben mondar-mandir tak cium. Oke. Ben kaya Ora ndang dicium iki. Ora dadak dicium. Iya. Tak pukul. Pukul apanya? Arsega Music. Sungguh takkan ku biarkan yang berani menjamahmu, kan ku bertaruhkan jiwa ragamu. Arsika dengan selindri permintaan dari Bapak Suparno. Monggo Pak joget. Asik. Ayo Ibu ikut joget Ibu, tuan rumah. Kamelia, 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 Kamelia. Riangku, riangmu, susahmu, juga kesusahanku. Kamelia.
Bapak Suparti, terima kasih. Amin Allahumma amin. Mugi-mugi saged nanggap niken malih nggih Pak bersama RCK Music. Fotone jan ibu-ibu ki ngono. Sing bayar niki, Mbak. Sing bayar tapi wis sak jepretan 50.000, Bu. Nyanyi beda, foto beda. Rumangsaku. Mboten badan. Bu ya kekel. Oke, ini tadi Mbak Niken sudah 5 lagu ya. Lagu loro Masa lagi loro? Joki lho. Apa lagi? Ini lagunya diparingi dangdut apa yang DP nendi? Jaluk terus. Ayo. Ben melu amor kondang ya, Dok ya. Kene. Cahayu ki gandengi penggemarmu kabeh pokoke ben saya sukses ya Nduk sliramu. Oh ya requestnya dari Ibu napa Bu Lintang Asmara. Lintang Asmara. Oh nggih. Wau sampun dinyanyekne malih nggih. Ora dadi ngopo. Oh Dumes. Oke Dumes. Ibuke Dumes bae. Diaturke. Dumes. Sedangkan RCK bilang saringan persegit dia juga bintang tamu kita Niken Selidri. Isi sok kelingan kabeh kenangan sing tau dilakoni kebayang-bayang nganti kakang ngimpi iso iso gawe anak tapi rajaminan iso duweni atimu. Alah asu. Ayo Mas. RCK Music. Aku nyemoni sapa ya? Alah. Ayo Mas. Fotoe. Aja nesu lek ngedram aja nesu. Asik yo. Semua saudara ya Mas ya. Semangat. Sepine ro aku senengmu karo liyane arep cemburu kok dudu sapa-sapane sing perhatian neng akhire sliramu sing malah ngilang raping
hajat ki sapa to? Rasa sliramu wong sing paling kemati. Ora nyangka kowe sing paling nglarani. hebat. Terima Sip, kasih. Aja mbok baleni nglarani atine sing ngedram, kok malah bingung kae. Aku lo gak ngomong nih sing ngedram, aku lo bernyemangati. Masa lalu yang hancur pokoknya ya. Baik, ini dipulukan ya, mohon izin karena dek nikahnya sendiri. Ini dipuluke sing nyanyi aku isi ngundang aku selak pindah meneh jane kok. Njaluk duitmu nduk, rek sugih men iki. Oh ya ku alek minal aizin wal faizin kudune sepira gedene luputmu de ya. Muga-muga ngapurani dene Gusti Allah. Aku nyuwun sangune kudune sing nyangoni iki sing luwih tuwa, ora malah sing tuwa njaluk sangu sing. Kowe rung kenal aku lho, Nduk. Duh, ya ben makane saiki kenalan dan dikeki sangu ben tambah kenal. Aku iso gawe parfum neng awakmu to neng tanganmu tanpa demek tanganmu. Senengmu parfum apa? Parfum Apa? Parfum Rasa Liz Fusion. mesin ya. Yes. Coba bismillahirrahmanirrahim. Ranpo tak demek, coba ambungil. Padha ora karo parfummu. Padha? Padha. Delok. Padha ya. Lumayan.
Tuwek ra apa-apa iso ngambung penyanyi nong kondang saya. Ya sip. Piye ta piye? Padha parkume padha tak gawe tanpa demek kowe. Jane lah. Lah biajinya. Aku ya iso. Aku ya iso. Piye? Aku iso ndemok tangane sampean ta. Heeh. Tapi tanpa menyentuh. Heeh piye? Wi sampean senengane parfum apa? Parfumku anu apa kae? Kalpanak. Lali jenenge aku. Anu apa? Parcel. Apa? Parcel. Parcel. Heeh. Se, desel ngene. Heeh, wis. Desel sampe nambu. Apa? Telek lencung. gak? Piye ta? Telek lencung iki. Kok telek lencong ya berarti tanganmu dhewe ambil telek lencong. Wis pokoke sukses ya Nduk ya Cahayu lah. Iya. Duitmu kelompokno nggo munggah haji ya. Apa? Oke, apa ya lagune ya? Tadi ada permintaan Lintang Asmara atau anak lanang ini lagu terakhir. Ijek pindho ngono. Ngapa ta? Pupu sing nelongso. Tadi tuan rumahnya minta anak lanang atau Lintang Asmara, gimana ini tuan rumahnya? Anak lanang wae ya. Anang sik diaturke. Anak lanang sik iki terakhir lho, Dik. Dik. Iki terakhir lho. Karepmu pokoke manut kowe aku wong ayu tak nut ngono Cak. Sing mengke engko foto sik karo aku ya tak koso wayah-wayah anakku mati, tak kek nggon kubur aku ya. Oke sip. Anakku ngeben kowe anak. Aku ya arep ngono. Piye? Sok ta lek sawaya-waya aku ngising, ya ta, fotone sampean tak pajane jedengku. Dadi penak telele metu. Anu ben ngewangi ngeden lho. Iya iya. Suwenep bae empane nyawang. Iya. Iya iya iya. Tiap dretne sing gede ya. Oke, heeh. Arep tak templeke raine bojoku. Kowe kuwi anak lanang karaja momong turut dalan muga iso mulyake derajate keluarga Pak Ibu rakasane rawat aku nganti ene penari latare to yen pancen luputku kula nyuwun pangestu jasa penitipan anak Pak Bu monggo 1 jam 10.000 monggo nggih monggo wi mau wis entuk siji Bu mengke bayare langsung teng transfer mawon nggih Lah ya Nduk ya malah kaya kaya panti asuhan kaya kaya penitipan anak iki ya enek Nduk iki. Nduk, iki bapak Nduk. Ya. Salim Ibu lah. Ces, ces, ces. Biyen omahku gedhe trocah yen udan bledhe bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu adem kayinan sing saben dina iso mangan
hebat pokoknya sip buat Dek Niken Salindri. Iya, terima kasih. Ki mau nyapa? Isik siji apa neh, apa wis? Wes. Leh. Wes. Ak Siji kas re. ditanggapne jek kurang, nanggap dhewe makane. Yo alah. Ini le dipotoke. Iki mau enek apa jenenge ibu njaluk foto lho. Brose iki lho ra dibenene nyuwantol ning geger. Loworo jenan. Saiki kowe foto karo aku sik. Salah. Dadi nggo kenang-kenangan aku karo kowe. Mbok menawa Iya, sik ngendi. difoto sik le. Ndang gages lak untukku garing e. Iki siji apa wis? Oke, iki mau wis pirang lagu? 4. Oke, dari tuan rumah terima kasih banyak sudah ya Pak D. Karena masih ada apa lanjut lagi. Iya, Fisiknya juga harus dijaga. Nek sik kurang nonton ning gone YouTube nanggap dewe-dewe. Ya. Saya mengucapkan terima kasih buat Bu Suparno dan juga Bapak Suparno karena Ibu. sudah menghadirkan RCK Music dan juga Niken Salindri. Terima kasih buat semuanya. Semoga bisa ketemu lagi. Amin. Semoga sehat selalu semuanya. Terima kasih. Saya mengucapkan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Si. Ya ndak ya lelipur Cahayu ya kene Dek Dian Mahara. Ini kan. Yo Dek Santi Prabu Tama Cahayu. Dek Niken balik, hati-hati. Ayub. Kirim ke, Ayub. Wes malah wong kondangi judeng arek nguyuhe ditutke. Arek ngene nguyuh ditutke ya. Ya ndak ya Cahayu kene lelipur sawetara wis. Wah iki bose Jakarta ya rawuh. Kayak bos bir nu kok birne ya le ya modar kowe le sese. Baik, terima kasih ya. Piye yo?